Eko Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta. Kula kinten cekap tarik cipta laras sinareng audio sound system Sima Audio Sound System. Yo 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 ya ho yo ji ro lo ngono ning aja ngono sriwuning mustika tuban lebet tresna lan sabaya pati labuh tresna lan sabaya pati den wirat maya antem prasetya anandur branti nandur branti katon grita Rinengku kadange pribadi Wirat Maya putra nira Rangga Lawe Adipati Tuban Rangga Lawe Adipati Tuban Sriuni putrane ngabdi yo aja ngono mati laka adek branget tanding lawan minajinggo perang tanding lawan minajinggo ning Wirat Maya ngono ning aja ngono pesan kasanira prating wis negara halo iya yo esek ayo nonton tayang cok ya mas menonton tahayap wanci
digoyang-goyang goyang iping pengin nyanding digoyang-goyang goyang senggal pengen nyenggal digoyang-goyang goyang mesen sampai kelengar nyoto sayekti cipta laras ing dalu niki Lede ana pira yayi wonten gangsal sapa wae Dewa Diren terus Dek Putri terus Mbak Siti terus Mbak Narsis terus Mbak Jayanti MC-ne sapa yayi Bapak Sumiji karawitane Cipta Laras sound systeme Sima Audio video syutinge D Production rame ya yayi banget Pak ayo tarik Cipta Laras Seting Lendra Nalendra iya Sangalan la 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 nonton tayub bengi iki katon guyub ya Prasutresna padha ngiping jaluk gendhe jejogetan sinenggah manut wirama ya mas ya padha ngiping nanging ora pareng nyanding mekal uga ora pareng nyenggol MC-ne yo digoyang goyang goyang kabeh nyawang hati goyang-goyang goyang iping ora pareng nyanding hati goyang-goyang goyang megol ora pareng nyenggol goyang-goyang goyang-goyang sayang muser nganti klenger nyoto sayekti ilangan pesan Cipta Laras ing dalu niki so Kembang Rawe. Oh iya. Ceritane wong seneng tunggal sak bali Wiwitane mimmitane lagu jejer samben dinane saya suwe saya sumi samben jejer nyekel tangane banjur ngomong Banjur ngomong mas aku
ceritane ceritane wong seneng kancane dhewe wiwitane jejer samben dinane saya suwe saya semi samben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati kembang melati agawe larane ati kembang kecubung kecubung agawe atiku bingung kembange mawar terus aku wis katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono aja sembrono ora becik aku ning priya wanita yo iku paripesane tinimbang rame luwih becik tinggalake yo esek yo sore-sore tinimbangane turu nang omah ayo do nonton Tayuban nang daleme Prapto Ledeke 5 ayu-ayu karawitane Cipta Laras sone kepenake ra umum simak audio penak banget so di production video syuting mula penake pol yo do nonton yo sore-sore yo iya la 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 ya yo surap remkulane bengi sentrut
yen ta rasa lagi mangkat dalu ora kaya larane ati kula paribasan meremelek ora bisa turu se tanggo melek katone netra tanggo turu katon sajroning ati moga mari susahe patah hati wong kang bronto so ah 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 oh ah oh eh oh ah oh oh ah oh oh ah oh eh oh ah oh asun cerwa penak tenan walah penake Joan